balung ri atur tiwas sun permisi kejap. Apa bang? Pengen di syuting? Siapa Abang Blo? Mandek sampai repliksi. Iya siapa ke dalam dulu ke dalam kita neku. Akatul. Sido Tangerang. Adul. Adul. Sido Tangerang Adul. Beneran Adul. Adul. Sing duwe Tangerang. Adul. Sing duwe Tangerang Adul. Adul. Salah cara kita gak bener beli. Atul. Atul. Mau cara Adul ya. Lara sepisan pindo sun masih legowo tapi terus-terusan sapa waduh Akatul sing de Tangerang Akatul sing de Tangerang Akatul siapa ya? Ayo ibu siapa bang? Bang siapa bang? Bang siapa bang? Wis layu mangtine ati kula karena sering digawe kecewa. Akatul sing de Tangerang alah Akatul ajak ngambek tuh Akatul ya ajak ngambek ya sing de Tangerang apa bang? Wong Asbur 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 tatas langkah balung eri atur tiwang sud permisi ampun buyut pulang nyebu bisa lakon ditutup wong siluman wong siluman wong Asbur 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 wong siluman rebut dingin sapa kari wong siluman salah pinter nutupi wong Asbur katun alim lir Arjuna lucu asline rawan wong Asbur mending sun milih bubar wong siluman kula milih dalam anyar wong siluman wong Asbur wong Asbur wong Asbur percuma disiram banyu gembange wis layu mangtine ati kula banyu murub karena sering wis 2000 digawe kecewa wong siluman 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 wong Asbur dua putra official gerda orang ahai studio wong Asbur wong Asbur
sanggup lakon beli tutu. Wong asbur, wong siluman, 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 rebut timin sepekari, salah pinter nutupi. Asline rawana mendisun milih bubar jalan anyar. Wong siluman percuma, wong siluman disiram banyu, wong siluman, wong siluman, wong siluman sayang, wong siluman paling eman karena sering wong siluman.